patrol iki. Janjian jam 4, kuwi jam 2 urung teko-teko. Nang ndi wong. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Wih, turu. Wih, Col. Wih, Col. Wih, Col. Wih, wih. Wih, enek cewek tiba lho, wih. Masakne lho, wih. Kudu ide. Aku namanya La ilaha. Wih, bajingan. Kamu ngerimen loh. Kondi lho kowe iki. Enteni ket mau ora teko-teko. Balik dolan. Oh, kan. Ngerjani wong iki. Trul golek rokok, Trul. Ndi duite? Lah ngomong dhisik karo Mbok D. Ngomong catet jenengku Ocol. Utang meneh. Ku lenek korek renek rokoke. Wis to ndang mangkat, rasa mbreneng ae. Ndang Trul. Berangkat. Oh, Rokok. rokok apa? Rokok Seven. Oh, nggih niki. Dicatet yo, Pak De. Jenenge Ocol. Nggih. Wong kegaenane utang ning warung. Nyah, rokok Col. Wes. Mantep iki, Trul. Trul, ngene iki ngerokok ora enak ngombene yo sepo rasane. Masukmu piye? Yo mbok golek-golek opo ngombe opo kopi ngono to. Sembak ajaib. Bantulah aku. Trul, lha kowe mau ngentet apa piye? Kowe mau lho tak kon tuku rokok kok nggawa iki barang. Akan pengertian, masa ngerokok enak ngombene rasane kaya wong usap nggo cangkem. Wah, lambemu rusak dijal piye pusat nggo cangkem. Ini iki lho. Ngono kuwi. Trul jenuh iki Trul. Mbok nyanyi-nyanyi apa ngopo Trul. Merintah meneh. Lah gelem ora. Daripada tak pegat lho bojoku. Yo, tak nyanyi. Yo. Sri. Bener lho. Suat nadane kuwi lho. Sing nyanyi sapa? Lambene sapa? Ya wis kono. Sri. Kapan kuwe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Pirang taun aku goleki. Bocah nyanyi teko ndi lho? Sri iso teko 1000 kutho iki piye karepe? Jane kocok apa piye? Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Pirang taun aku goleki seprene turung bisa nemoni. Nang paliyo Sri, nang paliyo. Tandane ra
apal iki nyanyi iki. Pedro, nek nyanyi sewu kuto iki sewu kuto jembuk wolak-walik kaya garap rondo ae lho. Sewu kuto iki ya. Sewu kuto wis tak lewati. Nah, Sewu ati tak takoni. Pamitmu ning pasar ora tuku trasi nanging saiki Sri dadi banci. Diangkrek tenan kok kowe iki yo nyanyi ra tau bener blas. Oh, lah kayak pedes ya. Mumpung ketemu ya. Woi, Wah, aku tak balik sih yo, ngutang kuloro. Bising aku. anang di weh. Wah, gula ngilang bajingan lah. Canggere emosi terang lho cak iki. lah apa lo man? Utang, dek utang ki janjine sebulan. Iki wis 3 bulan. Oh lah si miskin ngutangan. Iya loh, mun ra nang karo cak iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana info apa kan? Ya inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia Oh, mati ya. Sarupa Iya. atau Apa ya? Bosni, ibu dari Ibu Natri. Meninggal tadi pagi jam 4. Terima kita atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum. Kok tumben ya? warahmatullahi wabarakatuh. Tumben piye? Mon. Tumben ora taune mati kok malah mati saiki. Ora tau blas lho padahal saurung iki. Yo wis nah, engko sampe nang ocol bajingan kayak mau. Nek aku goleki nagih utang. Nek dalam jangka 3 hari enggak disarutang bojone tak bae ya. Omong nih ya. Oke. Wis apa tak sia. Oke. Weh, teni ning pangkalan, malah enak ning kene nganti ngoyot pokongku. Tutup mulutmu, aku sedang mumet. Iya, Bro, carane golek duit cepet. Mumet tenan aku. Ini tak bisiki. Malah mbok dilatih lho, pengku. Itu bagus. Tapi lebih bagus lagi tak sobek-sobek mulutmu. Bisi mbok sing banter sithik nyapo lho. Oh, masuk akal. Kapan nih di praksi? Besok oke? Oke. Nah, ini saya ingin mangkal. Etok, Dewi dandar motor. Karo ngenteni pasaran. Jane rambut mungkin jundel tapi otakmu encer lho, Drul. Nah kae dul mau sasarane. Arep dijimu apane wong kae? Yo, Kandi kok guran? Arep tinggi ngarungi apa? yo mbukan obroke kena ngebruk nek cangkemmu. Posisi sesuk dhewe kudune nggo walat. Drul. Iya, tajam apa pistol, tapi jilih di sapa ya? Pas gampang kok, silike. Dewe mau nyarip lho, kabur. Yo iki kenapa siapa yo? Lah iya. Bekel kok kosongan. Wis lah sesuk dhewe golek anu wae. Silian. Wis ayo, heeh. Golek sik wae. Ayo. Jadi
Nah, dhewe ning kene wae Drul, nunggune Drul. Lah ngapa? Lah wingi lho seneng kono sing lewat wong kiri-kiri tok. Ya wis lah Neno. Yuk, Yo. putar dikit. Nah, kowe nek sasaran lewat dhewe langsung cus Oke. mengdalan. Berarti ngindik iki ya. Iya, dhewe ngindik disit. Oke. Aku nunggu ning kene ya, awakmu ndelok sasaran ning kono, nek enek mangsa lewat kode aku teko kene ya. Oke. Oke? Oke. Oke, tos dhisik. Iki harus terjadi. Orang bakal gagal kok yang di canding iki cuma apes sih. Entilah mangsa iki. Kok mau kok orang lewat belas. Belum ada. Angkat wae. Oh, siap, belum. Bunda apa nyawa we? Nyawa. Beda. Pateni wae. Wis. Oh, pengen bongkar raimu. Beneran ya wong loro. Tak gawe geseng raimu. Ayo, tak deh. Tumang tamu pe. Nah. Wes, kene wae. Tak atasane bocah kowe. Woi, ini sing rokok kau. Maju. Bro, nampak sakti. Toke, Bro. Oh, yo, weh. Sempak sakti, bantulah aku.
Aduh, piye iki terus. Arem begal malah gagal iki piye iki. Aduh, mohon dipindahin kono. Terus utangku piye iki sesuk. Aduh, aku Kata-katamu masalah perihal utang dan judi. Kata-kata stop, jangan bermain judi slot karena bisa membahayakan diri kita dan masyarakat sekitar. Oke. Kata-katanya Bang. Kata-katanya tidak boleh judi, haram. Oke. Kata-katanya Mas. Judi meracuni keimanan. Mantap coy. Oke Bang. Mantap, terima kasih like, comment, subscribe. Kata-katanya. Judi. Jomblo ditinggal kawin. Kayak apa jalan enggak masuk akal, Bang. Oke, Bro, kayak aja judi ya, Bro. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.